Delebok musik campur sari anti galau sumangga.
Dereng. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem sedaya warga Dusun Cinandang, Desa Cinandang. Wilujeng dalu dalam aturakan sugeng dalu kagem Bapak Lurah, ugi Bapak perangkatipun, mboten supe ibu-ibu perangkat, selamat malam. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak keamanan kalian Bapak Kapolsek ugi Bapak Dan Ramil nggih, selamat malam. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem semua panitia. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi selintutan. Nggih. Nggih wilujeng dalu masyarakat sedaya Cinandang, alhamdulillah dalu menika sae sanget. Nggih Mas Janang nggih. Nggih, ning menak Wulandari. Nggih. Penontonnya Tetep membludak. padat merakyat. Matur semanuwun. Ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi Nggih, no. Ketua Panitia sedaya kemawon. Nggih, pancen Budi Wijaya niki ngeten Pak sakniki. Makane pun kaget. Pun kaget. Lek harganya Naik. Pak Kades langsung noleh aku. Lah, nggih. Pak Kepala Desa. Nggih, menyesuaikan tahun sekarang no. Nggih, selalu mengikuti zaman Mas. Zaman sekarang. Zaman sakniki diparingi napa niki Mas? Videotron. Videotron. Gambarmu, gambari para undangan, gambari Bapak Panitia. Bapak Panitia, nggih. Bisa ditayangkan. Bisa ditayangkan mriki, nggih Mas, nggih. Begitulah kira-kira. Nggih, ugi matur sembah nuwun untuk YouTuber-YouTuber yang ada di depan Mas. Gino. Selalu meliput Budi Wijaya. Jangan lupa like dan subscribe Budi Wijaya TV yang sekarang lagi live juga. Nggih. Injih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Langsung kemawon boten kadang-kadang matur. Nggih, nggih ngaturaken sembah nuwun nggih sampun tahun yang lalu mendatangkan Budi Wijaya. Sekarang juga masih dipercaya mendatangkan Budi Wijaya juga. Alhamdulillah. Nggih, langsung kemawon Mas, ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun menawi ngersakaken lagu campursari monggo Bapak. Monggo Bapak. Kula aturi minggaten sasana panggung Budi Wijaya. Dikasih kesempatan no, nggih. Nggih. Ditawani Kula walaupun paringi kesempatan untuk jenengan. Nggih. Mumpung niki ten kampungnya jenengan. Monggo Bapak Kepala Desa, napa Bapak undangan, Bapak Kepala Dusun bisa naik. Monggo Bapak Agus ugi sedaya kemawon. Bisa. Perangkatipun. Nggih. Niku no, Bapak Kepala Dusun ya. Nggih. Lah nggih. Nggih. Pripun? No. Nggih, niki Bapak Agus pun minggal. Nggih, Bapak Kepala Desa. Ya, kasih semangat. Yo. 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 Ugi Bapak RT RW juga bisa ikutan naik ke panggung Budi Wijaya. Yo. Diminta nopo langgawan no. Oh nggih siap. Apa Agus yang diminta nopo? Nopo jenengan nyuwun nopo?
Noleh ke ibunya dulu tah, pamitan. Bu, niki kula jak minggah sebentar nggih, mboten napa-napa nggih Bu nggih. Ikhlas nggih? Nggih. Napa Bu yang diminta Bu? Tamu undangan. Oh. Wow. Wow. Ini tadi juga ada yang minta Gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan. Itu juga. lagu yang lagi booming, Yeah. lagi viral. Gadis Kalimantan juga bisa. Ada yang minta niki bapaknya juga Bukit Berbunga. Untuk Dari, ibu kepala desanya tadi. Podang kuning yang diminta Panjenengan Bapak Suwikno, Balung Jerambah hadir. Nggih, wilujeng dalu. Bapak Suwikno minta podang kuning. Nggih, ditunggu Bapak nggih. Untuk Mbak Nini, ditunggu Mbak Nini. Monggo Ibu. Engkang dipun tembangin apa Bu? Nggih, kantos Bu, dikuantos mawon. Tak tunggu balimu mantap. Nggih, matur suwun Ibu. Tak tunggu Tak balimu. tunggu balimu Mas. Barangkali ada yang mau duet Bapak Kepala Desa piyambak monggo. Nggih. Utawi Bapak sinten Bapak tahu Bapak Ketua Panitia. Barangkali ada yang mau duet monggo. Kalau enggak ada, Nggih, tandanya mawon. Mangga Mas. Yuk. Bu, tak napa? Lali. yang diminta dari Bapak Kepala Desa, salah Ibu, tak tunggu balimu. Bisa duet. Yo, kalau nggak ada saya wakilkan panjenipun Mas Fandi Anjala. Cinandang Bos. Wadah. Iso setino pengiku yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal kendoli lumamu tinggal ke aku. Aku wis bilo yen sliramu lunga senajan dodo ngepeting loro. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur hatimu. Muga sliramu ra citro senajan adone nyono sliramu tansah bumake ono mripat lan dodo budalo. Aku budal ya Tak Mas. tunggu balimu. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak
Apa panggodane tresno aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Digoyang bareng-bareng lagi Budi Wijaya. THJ Audio. Fortuna Electric. Lemon. THJ. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu dirimu, aku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Bilanglah berlalu. Ayo. Wes teko bisa kerasa tresnaku. Apa panggodane tresno aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Sabar ya Mas. Sabar pol. Wow, Neng Wow. Nyantika. Terima kasih. Nggih, tasik. Napa malih Bapak? Nggih Mas, niki wonten bukit berbunga ojo dipleroki. Bukit berbunga aja dipleroki. Oh, ojo dipleroki riyen. Oke, monggo. Kali P apa niku lho? Oke, kebetulan ada yang minta lagu itu juga. Gadis Kalimantan. Nggih Mas. Senengane Trajatim. Tete ata buanter. Mas Eko matur sembah nuwun hadir sak rombongan nggih. Aja dipelerai. Oke. Dengan kembali Budi Wijaya.
kering seneng kok yo sing eling dek eling bab apa mas iku budaya Budi Wijaya tetep jaya oh pun jaluk di esami tinggal aku mau kudu ngerti coro ojo ditinggal ganti adat kok yo sing eling dek iku budaya Budi Wijaya tetep jaya. Nggih, sugeng dalu kali Mas Jamian ngrawuh. Mas Jono, ojo dipleroki sampun Mas. Sampun. Tinggal Bukit Berbunga. Bukit Berbunga gini dikarenakan waktu ini kita batasi jadi lagu ini nggak usah panjang-panjang. Oke. Dua rep mawon cukup. Kripik gedang bodo telo, kripik edang bodo kroso. Monggo, yuk, dewu. Masih bersama Budi Wijaya, Bo. Lodrok. Budi Wijaya. Cina dan bos, Cina dan digoyang yo. RBL Audio. Indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, membawa aku melangkah dan dalam di bukit yang biru, langit merah berwarna sendu. Bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tanpa kau pergi bulan malammu, lalu kau salibkan di rambutmu. Awas. Bukit berbunga, bukit yang indah,
sampun. Bapak Polo. Ayo no. Ayo no. Oke, pripun Mbak Nur Fatina? Heeh. Masih ada yang diminta? Oh sampun dah. Sampun. Kula dereng. Loh. Oh, dari Bapak Oh Mas Kladisa? Jono niki lho. Heeh. Oh nyuwune napa? Oh nyuwune Lewo. Bapak Lurah nyuwune lewo. Oke. Oke, Mbak Nur. Mbak Nur. Nggih pripun? Dirimu sudah paham dengan aku? Lewo ya diminta. Loh. Oh nggih niku mau kita ini Pak. Nggih sekedap. Lewo Tegika. Permintaan dari Bapak Kepala Desa. Satu lagi.
Zeum sana. Oke. Sambut Bapak. Dari Oke, Bapak Mas. Panitia, Bapak di sini. Mas, Oke. Mas. Niki wae kalau diparingi serat dikengken ninggalkan Bapak Kardi kasat limas. Lah niki tiyangipun ten ndukur niki. Jelas serantan. Lah nggih, Bapak Kardi. Bapak Kardi. Nggih, Sidorondo, Sidorondo. Sidorondo. Siap, nggih. Nggih, Bi Pak Lurah Mbrayu nyuwune lali janjine. Lali janjine. Gribek mawon. Nggih. Nggih niki sing Bapak Kardi Satlin Mas niki nyuwune Sidorondo. Sidorondo. Nggih monggo. Budi Wijaya. Ayo Bapak sikat Pak. Yen mula sliramu wis tak aturi. Aturin apa Pak? Golek bojo sing tresno walas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Oh masa iya? Ora wurung saiki ning Sidorondo. Maaf ya Pak Kardi. Kabeh iku janjiku biyen aku sanggup ngeteni kowe lan aku Muga dadi jodohne. kena prawane yen kena rondone Ora nyono Mas, sampe sobat ngenteni. Aneh nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwung, sing gedhe pangapurane. Agung tresno sejodohan selawase. Ayo Pak Kardi hajar. yen mula sliramu wis tak aturi Aturi apa Pak? golek bojo sing tresno walas sejati pungkasane sliramu digawe lara Iya dah. ora wurung saiki Sidorondo Nanging piye sampe iki wis kebaca. Ibarat kubur rapakon dadi teko. Mula ketunggu
rodone yen kena rodone Ora nyono mas sampe sabar ngenteni ae ae ning nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak jaluk sing gede pangapurane andong tresno jejodohan salawase andong tresno jejodohan salawase Oke Pak Kardi siap. Nggih sampun. Sampun Pak Jono. Saiki gantian yang request ning mesake nggih. Nggih. Kita kasih kesempatan juga jauh-jauh sudah hadir. Nggih. Untuk sinten Mas? Dari nggak ada suratnya tapi yang diminta gadis Kalimantan. Nggih. Juga dari Mbak Nini. Nggih. Mbak Nini. Yang Wah, diminta War 3D yang pertemuan 2. pertemuan 2. Ugi impun supe Mas Pak Lurah Dayu nyuwune lali janji. Lali janjine. Dari Mas Wiknya biasanya Nggih. podang kuning. Nggih. Nggih, Tasik wonten nggih grigis tanda merah. Nggih nek mboten saged dilayani ten serba-serbi. Bedayan nggih. Nah, niki khusus dari sesepuh dusun Cinandang, no, saya baca dulu. Nggih. Oke, dari Bu Sri Wahyuni, Nggih wilujeng dalu Bu. utawi Kanjeng Ratu Putri, no, nggih. Nggih. Dewi Penatas Angin Cinandang. Nggih. Tembangi yang disuwun setunggal mawon, nggih. Napa? Lungiting Asmara. Lumiting asmara. Kalau kangen itu, nggih ngapunten, saya nggak ikut pelajaran. Nggih. Kangen itu pokoknya titik-titik kangen yaitu nggih. Nggih. Gede menika lagu menika kula spesialkan khusus dumateng masyarakat dusun Cinandang khususnya. Nggih. Kagem kru Budi Wijaya matur sembah nuwun sukses selalu. Amin. Nggih, ditunggu nggih, Bu. Nggih, tunggu Ibu. Lungiting Asmara. Monggo dulu yang mana dulu dipilih? Kalimantan. Oke. Napa riyen? Gadis Kalimantan. Nggih, semoga P. P apa? Gak usah duet, cukup dirimu Aja aja ngabur, dua Brik. orang. Ayo. Yuk, Delewong. Senyum tipis dan menawan. Ada Gadis manis Kalimantan, mau ulu tak bayang-bayang, muhafian. Pepe apa biar sungguh mempesona. Apa ulung tadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Tak apa-apa kapankah kita berjumpa. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan, mau ulun tak bayang sepanjang malam. Senyum manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan, mau ulun tak bayang-bayang.
nan rupawan, gadis manis Kalimantan, maulah terkesan sepanjang malam. Senyum manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang Jam Jono, ini tadi lagu Bebe apa? Nah, senengane Mas Eko. Yuk. Tinggal 2. Untuk Mbak Nini pertemuannya nanti Mbak G. Yuk lu ngiting Asmoro Podang Kuning. Yang mana dulu? Podang dulu Mas. Yuk. Budi Wijaya, Ayo mas, asoy. awan neng omah wis ora krasan, keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng meter anggonku goleki ora krasa, esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti yoga nyayan, akleyang atak sawang mencelok ning abang. Jangan atak ridik saka kadulan, sareng ngoceh dheweke nyalip bencong. Tak suwun mbak aja ngeceh Podang Kuning, agawe pikirku komeng. Seret tireng atak sawang katon manise, ibu bunga kelakon dadi duwe. Eman yen nganti yoga nyayang, yen nasib podang handudut ati kebrana. Ora mangkel atiku sangsaya ketrek, tak senani suntika kulute ben.
sampun kula Kuning-kuning, layani sedaya. Lumiting Asmara. Kino Nggih, Mas. wedare nggih sampun dalu. Jurne suka iling lan waspada. Kalau wau Nggih. ingkang derek dilayani mangke saged ten bedayan Mas. serba-serbi. Nggih, Ning. Ngapunten. Niki wau saking Bapak Lurah. Tasih. Mohon izin Abah. Lali janjine. Oke. Pripun iki? Abah Didik Purwanto sing ganteng dhewe baik hati dan tidak sombong. Masih gundul ya ganteng. Niki Bapak Lurah nagih lho Mas. Yang diwitan. Lali janjine ngapunten lho nggih. Mohon izin. Nggih mohon izin menawi mangke mboten berkenan nggih. Pun nabrak kula. Oke yo. Nggih dhewe Bapak Kepala Desa. Yuk lalu janjine. Dengan kembali Bu Dewi Jaya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggu nganti lingser srengenge ana kene aku tunggu kowe Bagis Rambang
jandele wong iki. Anak hei. Wah, ulpot wae. Barang-barang rongkengnya zaman Regene Mas, rege yo. Piro minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanku nganti lagi pakku anak kene aku nunggu kowe KSFS Rambalan sampun, gak usah di sampun. Janjane kowe ning endi kelagaku sajak nugrani hatiku sujono kowe kenal karo kita iya. Sembah nuwun Pak Agus. Awas yang di belakang hati-hati. Nah, Oke, tebak terakhir kalau lali janjine. oke Mas. Oke, nih ngabut ning Kang Kadang nggih, wedale dibagi. Mangke pinake wonten dan serba-serbi kok. Cuma kejedah tarik remo mawon. Oke. Untuk saudaraku nggih ditunggu. Umi Kendi matur suwun rawuhipun gak bisa Selamat malam, koblah Umi. Sake jauh-jauh dari Setro. Oke. Iya. Oke, monggo yuk perform terakhir seperti biasa. Dulu. Ada yang diminta tembangi Haning. Haning. Yuk, lah. Lo. Iya.
Oh ya. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur, ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung, kau goda diriku, kau rayu diriku, kau colek diriku. Hai, ku takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hai, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Mulut komet demot, matanya melotot, lihat body sembok, pikiranmu jorok, mentang-mentang boy aku kau anggap jablay. Dasar kau kucai, ngajak check-in dan santai. Sorry Jack, jangan remehkan aku. Sorry bang, ku bukan cewek murahan. Awas, la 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 la. Budi Wijaya. Ahoy! Go! Oh ya! Oh ya! Hak celele! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.